Artis dangdut kodange Kediri 42. Selain Happy Asmara karo Niken Salindri, enek bos. Sing pertama, Vivi Artika. Peh, apa no? TV. Oi, delaga atrana no TV gila ngawur artis TV. Oh, lah gombang sandal kapok kok pipi Arsita kok direne pipi. Mata marah sing ayu mau ning denek deglong kuwi lho. Deglek. Kulino nak bahas wedokan Pak. Labene sitok iki cowawak. Wes, lanjut sing keloro mau. Lah sing keloro iki Rosita Dewi. Eruh ora keber. Apa mo Dewi? Dewi koyo Dewi Kayangan ae. Artis Dewi Kayangan. Oh, alah. Nah, iki sing ketelu enek Sasa Agisna. Wonge mau wening, pupune walus. Ya ta. Dan suarane andalan pokoknya melengking so. Terus oh, lah kok kowe ngelem-ngelem bojoku lah watane bojone wong dilem kau apa kau. ya krek kowe bocah bojo ae ket mangko. Apa mah? Bojomu kok ya kayak iklan itu Juna me ngipi mama ngipi. Alah ngipi-ngipi rapopo ngono-ngono kan duwe cita-cita di bojo ayu cuk. Glek kabeh. Jam bahas penyanyi malah beluarah nang kawul-kawul. Ayo ganti awakmu saiki Cah. Sebutno artis dangdut favoritmu ya nang komen, ojo lali.